Jabang bayi. Malah bojoku. Ajaane kok bojoku. Tilas garwane Kanjeng Sultan Datuk Iskandar. Rupane kaya bojo kula teng desa niki. Kaya sarine. Nggih, nek bojo kula niku apik ning niki kok gatelen. Kok sampe namu dhewe nek ngucap lho kowe iki lho wong kaya gombel amas kok ngomong kok blerak-blerak ora karo-karuan. Kowe iki jeng apa? Aku ora butuh kowe. Ajeng ketemu sampean. Arep ketemu aku. Tesih gatel napa pun marah. Lho nek tesih gatel kula pukule. Jabang bayi. Lho ya. Jabang bayi. Lho. Sampean niku kebacut kok. Kebacut piye? Perkara sampean wong wedok nuruti ati, nuruti seneng monggo. Nek ra boten kaya sampean niku. Aku gene ya. Lah wong karo ipene dhewe kok ya mentara sampean niku kok kebacut. Sing mare yo enak kok. Lah nggih, tundone sampean mentara karo bojone, mentara karo anake najan anak kuwalon. Sampean ampun ngoten. Loh, kok ampun ngoten. Lah nyatane kabeh kuwi sing ngrasake aku. Coba umpamane aku dadi kowe dadi aku. Lho duweni bojo wis tuwek ora kelar apa-apa. Monggo aku iki sing mbutuhake disandung wong lanang sing rasa, sing bagus, sing enake aku. Lho, lah nek kabeh kuwi aku tak butuhake ora ana mergo Datuk Iskandar wis tuwek. Apa piye aku ora golek sing enom? Ya ana sing enom ya gelem. Lho piye? Kalih kula Jabang bayi. Lho tekan kowe kok tawa-tawa tak nggo apa? kudu tak antem klopo ae. Lah Omongane kok apa loro. sing mbok kowe lambakan Omongane loro ati niki. Dewi Malangrani gelem ora gelem sampai kudu tobat saiki. Allahu Akbar. Ibarate nandur ngunduh utang nyaur. Malangrani niki tau utang, payahe nyaur sambet kalih sedane Kanjeng Sultan. Nggih leres perkawis pidana najan panjenengan menika warangka nanging saged nindakaken pidana ingkang tumaduk dumateng putri Malang Migung. Malangrani. Jadi sampean iki sapa to? Sapa? Ora takok